Untuk urutan yang ke-8 bersama Cipto Budaya Pak Mirun Somrete. Orang nek gamelane ndak usah diringi. Orang nek gamelane. Iya, sakarepmu. Ha iya. Wong biasane wis lumrah metune iki nganggo serampat ya iki. Iya, serampat. Serampat tak Anu elek-elek wis ndak enek gamelane elek, larase ndak pas. Dadi metune langsung crut. Ngene kan ya langsung enak. Wilujeng sianten sedaya pamirsa ingkang sampun iki apa to? Ingkang sampun nyamati wonten papan mriki. Wah. Jenengan diganti, mikir ganti. Dakel kali kula to, Pak? Heeh. Oleh sepelan anyar. Niki wau kajatipun anu nggih ulang tahun ingkang Cipto Budaya ingkang nomor pinten? 52 tahun, luar biasa. Tepuk tangannya yang meriah. Sebuah kebanggaan yang luar biasa. Kesenian khas Tulungagung yang berdiri, bertahan kokoh ngantos dugi 52 tahun itu hanya Cipto Budaya, luar biasa. Kula nggih nderek bingah kranten acara menika saged meriah kedah saestu sakniki niku. Wah, penontonnya luar biasa ngantos dugi mriku. Lah niku mboten namung tiyang mawon lho. Lah niku wonten jaran, wonten bis, wonten hiu. Wonten apa mawon niku nggih? Bakul-bakul nggih tak dongake muga-muga laris. Heeh. Muga-muga UMKM daerah-daerahan kene ya paring anu. Aku terkejut. Lah aku ra mojak metu ki piye kowe iki? Lho, sampean nang ning ndi lho? Aku nang kono tak rewangi. Jare awakmu ndak nyang. Nyang jereke sapa? Lah awakmu jare masuk ngain. Endi? Kuwi. Wis tak antisipasi kok. Oh. Sampeyan mengkerokan. Ngerti plok dadi mudin sampeyan men loro-lorone lho. Loro kuwi sebuah nikmat. Malahan ya nikmat kok nggone Gusti Allah. Lek adewe sik diparingi loro kuwi tegese awake dhewe arep diweki sesuatu hidayah. Wah, kaya mangkono kanugrahan ya. Kaya dina iki mengudan. Diparingi udan. Udan ki ya untuk bencana. Untuk bencana. Udan ki adalah barokah. Barokah. Akeh sing ngenteni udan. Betul. Petani-petani yo ngenteni. Bendak dadak diesel. Aku ki tenanan. Spesial nggone sapa ki jenenge? Mak ini kene iki. Alhamdulillah awake dhewe iso melu ngregengke suasana. Oleh ngregengke suasana ki oleh ning dalam rangka iki mang. Tasakuran sapitenge Mbah Kini anyar iki ngene. Iki lho Pak. Nggih Pak. Iki lho. Iki apa iki? Iki lho. Resmian sapiteng iki lho Pak. Sapiteng iki apa to? Iki lho. Sapitenge apa? Sapitenge nggadah iki lho Pak. Bisa. Lah kok malah? Bisa. Layak to batin ku aku ngene lho. Nalika mbok sanding ngene. Aku ki kaya mambu anu. Sapa? Tak jajal ora iki wis jajal tak seliki dine. Selidiki ora mampu kok. Mosok to? Ndak mampu. Ndak mampu. Ora mampu ya? Oh, aku ngerti sing mambu ki ngerti aku. Sing marai mambu tercium aroma menyengat ki ngerti. Iki lho anake Setu lho. Bapak ele mendem kaya ngono mangga. Bapak ini mburi lho. Rupane te klomoh kabeh. Wong dipacaki brengos teko alis barang lho. Aku ngelu rasane. Kuwi ora bapakmu ngomong ngono, sing pengen omben ya. Kaya wong wedi lho. Ngene lho Dadi iki lek ngomongi bocah cilik ki aja ngomong. Hop. Nyapa? Mambu. Wah diangkrek. Kowe iki lek budal rene mangkane to gawe serona kuwi lho. Apa? Serona. Kuwi uduk serona. Lah piye? Rexona. Lah ya kuwi sing wis gawe. Lah kene mambu. Lah wong cuaca kok ngene aku prak ya wis gawe to. Gawe apa? Balsem. Oh, jumboke aku kerokan. Heeh, ya jumboke. Ya ora. Ya setidaknya parfum, minyak wangi ngono lho. Gawe aku yo gawe. Mereke apa kuwi? Mereke iki apa kuwi jenenge? Apa? PPO. Kuwi dudu parfum ya nyok-munyok.
Kuwi jenenge minyak angin. Minyak angin. Lah ya maksudku ki angin sing nang jero ki bendang metu ngono lho. Wah, dadi angin sing nang jero bendang kok mabur enak to, Cuk? Lah iya. Aku ket mang yo mambu lho. Sapiteng duduk lho ya. Iki wah ambuku dhewe tibake. Terakhir kere. Nggih, wilujeng sonten Bapak Ibu sedaya sehat nggih. Alhamdulillah. Kula dongak-dongake mugi panjang yuswane rezekine melimpah ruah. Amin. Utange akeh ndang lunas. Amin. Nggih, kur-kur BRI ndang di anu lho. Amin. Kowe aja mek dongakne tok. Lah piye? Kudu jumbo. Kudu jumbo nggih ya. Iku lho. Ewangi nyaur. Yo. Aku yo kurku BRI yo gedhe yo dadi yo. Yo carane to, Bos. Aja nganggo kuwi. Nggih piye? Ana sing seminggu pisan. Apa kuwi? Mekar. Lah kok malah bungane saya akeh. Bene sing penting seminggu pisan ringan. Iya. Setidaknya mengurangi lah, mengurangi mindset dhewe sing Ngene lho. anu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sore iki jan luar biasa. Luar biasa banget. Mas yo mang diguyur hujan. Ya toh. Antusias masyarakat Desa Jaraan kene luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan untuk sedaya. Iki yo ora mung wong Jaraan tok. Ora mung dadi saka Jaraan liya tok. desa, Iya. liya daerah sampun kersa dugi luar biasa. Neng Jaraan kene iki janji kok enek jaranan. Jaranane cipta budaya. Penontonnya mesti rame. Luar ngene biasa. Iki saking manggone neng markase dhewe. Iki umpama neng lapangan koyok wingi. Heeh, kaya wingi Kaya wingi sing nang kene iki. Sing aku ndak melu. Mesti bek. Aku ndak melu, Ding. Kowe ndak melu to kowe? Lah kok nyapa ra melu? Lah ya kuwi, ndak bocah. Dalem. Heh? Kurang lucu loh jareke. Sik to teneno. Tes lho. Jantenan penontonnya mesti luar biasa. Deloken. Alhamdulillah nggone jeledeng ngene iki. Jeledeng iki sapa to? Iki lho iki mek jeledeng to. Sapa jeledeng? Jeledeng iki lho sing brewok kene enek jenggot. Kaya cepi ta. Kaya cepi kuwi. Kudu cepi lek sapa? Kepi. Kepi. Kepi Kepi nggih ya. nggih ngelus kae lho. Apa? Tembok kae lho. Ya tunggale iki ta. Heeh ta. Lah iya. Lah kan Kepi nggih ngresiki. Aku mang wis gawa iki lho iman-iman lho. Yo, maksudnya iki tak dudohke iki contone kan lek Cepi kan nggih resik-resik ngene iki lho. Lah iya kan ngono to. Dadi iki seperti itu. Lah tadi ki kudu adewe iki ning kene ya kudu resik to, meskipun cuacane kaya ngene iki bletok. Ayo adewe kudu resik-resik. Ngono kuwi lho, Jo. Dadi yo sebenarnya kita harus menjaga kebersihan. Kayak contohnya ngene iki ya engko tulung to wong, Bang. Mau diresiki yo to. Kudune ya ngono kuwi ya. Innallaha mangashadiri. Wong iki kudu sabar. Sabar yo to. Karena kebersihan sebagian dari Imron. Dadi ya kudu resik ora tamune dhewe. Parano aku. Enggak. Aduh ngenteni lho. Eman ambune kelekku. Matur suwun dening para warga keluarga Cipta Budaya. Oke, kita sudah diberikan kesempatan. Ya, kembali lagi, Neng kene menghibur. Wis kene iki ora kaping-kaping. Adewe iki main nang Cipta Budaya penontonnya mesti akeh. Iki nandakne bahwa masyarakat Desa Jaraan gondang Tulungagung kene antusias budayane luar biasa. Betul sekali. Iya toh? Betul sekali. Sakyange ming siji. Apa? Sing nanggap arang. Oh iya, BJ. BJ. Sapa? Makmi ngomong larang. Sapa? Makmi ngomong larang, Makmi. Oh nggih, matur suwun nggih, Mak. Pila. Ngerti. Nyapa kowe iki? Nyapa? Mami. Nyapa kowe iki? Nyapa? Apa? Kowe kono lho njaluk dhewe. Makmi. Piye lek njaluk? Ya omong. Ngene lho, Makmi iki ngerti nanggap jaranan ya to. Seprono sprene lak urung tau gebyakne. Kan biyen ki mesti nyawer awake dhewe. Kowe ngerti apa ora? Nyapa? Iki sok tahun ngarep insyaallah nggone Makmi. Nyapa kuwi? Mergane wis pok. Wis pok. Pok apa nek? Lah iki asline nyicil di nanggap jaranan kok, Dadi dhewe sok rono wis pok mek karek ngenyangi bau tok. Piro? Piro? 50. Biasanya nek 50 didum loro wangel ya. Didum loro angel. Didum loro ki celawe dadak golekne 5.000 karo ompol. Yumi. Ayo ta Yumi. Nyapu mong ini gap ora aku saking demenku. Yo demen ki rono. Diparingi sing akeh.
Oh nggih, matur sembah nuwun nggih. Makasih ya, Dik ya. Salim sik. Barakallah. Nyapa? Wah, aku. Nyo, iki lho. Wes, iki piro? 50. Lah iki mengaku diomongin njaluk susuk 48. Wes ono susuk ono. Susuke piro? 48. 48. Aku mek bagian 2000 ya. Lho ngono lho, tek ono lho. Tak balekne le. Aku kok lho ditampani lho ya. Kok ditampani lho ngono ki. Ya jare cah cilik ya. Ya ora ngerti Ngono bocah coba cilik. tampani lho lek. Wis dadi malah ora penak. Wis alhamdulillah matur suwun. Iki meng teko ngendi? Teko nggone Yumi karo teko kono. Ngono to. Berarti ngenteni sing kok kono karo kok. Ojo tak ngenteni. Lah piye ning kene menghibur dulu. Menghibur dulu. Heeh. Dadi biasane pomo enek apa ya ngono kuwi penghargaan ngono kuwi ya ade ditampa. Ditampa. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Yumi. Nggih. Yo. Lah ngono lho. Jantenan. Aku jantenan ngono. Yumi iki direwangi lek nek jaranan iki warung tutup. Loh. Mila to Yu. Magicom kowe ngerti? Tutup. Yo ngono kuwi. Mesti lho, kowe roh Magicom ngomah Jabut. Magicom ngomah ki jabut. Dijabut ki tegese piye? Ora adang. Dadi engko mangane melu gone mak ini kene. Jagane. Ora. Yo. Ngapunten nggih. Dikurangi Ngapunten nggih, Mak. Ngapunten. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Nah nggih. Jan Yumi luar biasa. Yumi. Lali ya. Bocah. Lali ya Yu. Aku urung Kancane ning mburi lho. Kancane pikiran lho ya. Kancane ya dipikirno. Kancane dipikir. Kancane piro? 1 2 3. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Ibu niki wau sawerane tasih angsal kalih. Niki pramila rencang-rencang niki jumlahe wonten 18. 18. Dados kirane 16. Pasangan jika alasan Mbak menawi. Monggo ingkang sir ngersakne nyumbang sik. Kok malah koyo bakul arit ning wayangan. Lah piye? Wong goleke bocah-bocah iki yo andi aku iki. Iya ditanjakne. Heeh. Sapa kuwi anake sapa kuwi? Anake sapa kuwi peciciran ning kono. Tiba lho leng kole. Ora apa-apa. Tak diomongi Pak yo aja angel-angel lho. Ayo. Malah guyu untune ora enek ngono guyu malah wedi lah aku. Ayo guyu. Kuwi iki ora enek ngono kuwi. Variasi. Variasi dadi tampilan visuale bocah kaya kaya gapura untune. Kok tibake anake Sony to. Sony. Anake Sony. Walah, sing duwe campur sari New Sony ku lho. Apa? New Sony. Sonia. Loh, lah iya saiki diganti anyar. Apa? New Sony. Loh, lah iya. New Sony A. Lah iya aku mang muni piye ta? Kowe ngerti ora asline iki? Apa kuwi? Kan lek muni meng New Sony. New Sony. Kurang A. Kurang lah iya. Aku yo nek bablasane. Apa kuwi? Amit. Oh. Jadi, lek wong tua-tua ngono mosok gelem kowe disusoni. Ya ora apa-apa. Susu kada. Ora apa-apa lek Yumi kelas. Tega kowe. Maksudnya iki lek aku tindak ning warunge, digekne kopi susu utawa wedang susu. Heeh, ngono lho, Cok. Yumi adewe iki kat seprono prene muni mampir iki ya ora mampir-mampir. Asline iki ya sungkan. Aku tapi kok lek mampir Yumi lali. Lah kowe ora macak ngene? Oh, ya ora to. Wong lek aku macak gelem macak ngene iki mung tanggapan bae. Heeh. Dadi lek sebare tanggapan ya wis macak biasa. Apa ya? Outfitku ya kuwi kesalahanmu. Kok pes-pes ya? Kesalahanmu kuwi. Kudune awakmu ki ya macak sesuai sing diapali karo Yumi. Lho Yumi ki nyun sewu. Apale titene karo aku lak ngene iki. Kapan ke aku ya liwat, sret. Liwat awakmu ya macak ngono. Mandek to. Barono aku ya biasa ngopi, sret. Kopi 3. Kan kancaku. Wis ngedali Yumi digekne. Barono wah ndak roh. Berarti ndak roh. Aku yo menero. Sesuke tak baleni. Aku yo nggae alis ngene. Ya macak. Gawe grahengos ngene. Terus aku lekas mandek. Dis. Iya to. Warunge langsung deg. Kowe nyapa nih jero? Ngerti. Nyapa kowe? Lah timbang ndak dikon bayar. Ya ora ngono konsepe. Batinku ki lek aku dolan rono ki apal. Wah kae sing kulino kae ngono. Mesti kuwi. Tibae ndak apal yo. Wis alhamdulillah cipta budaya ki berumur 52 tahun. 3. 2 apa 3? Pak. 52. Maksudnya tahun ngarep 53. Bocah kowe. 52 tahun alhamdulillah merupakan jaranan senterewe
yang bertahan, berkembang dan mempunyai apa kuwi jenenge? Cita rasa. Udu mempunyai bentuk. Iki lho, warna. Udu katok. Kok katok bareng? Lah apa? Ya nek jarane rene katoke apa ya? Mempunyai kredibilitas. Apa kuwi? Dan juga memiliki apa? Hayo. Apa? Armor. Armor ya apa? Kuwi cah ML. Cah dolanan Mobile Legends ngono kuwi. Maksudnya ki sampai saat ini tetap bertahan. Betul. Di era gempuran jaranan-jaranan yang semakin berkembang. Genre. Hari ini khusus hari ini Cipto Budaya menampilkan tampilan jalanan yang klasik. Nuansa klasik di era 1973. Jadi ki gamelane nyapo tokat mang kok mek tabuhane kok mek kenong, begeng karo sompret. Lah iki mengembalikan era itu. Nuansa album kenangan. Betul sekali. Biasane ki Cipto Budaya lah enek campur sarine. Enek ibote deng enek sindene sing ngadeg rene nyanyi. Bengi iki ora. Mergane nyapo? Kebayake Mbak Es turung garing. Wah, ya kere ngono. Pirang-pirang dino Mbak ora garing. Padahal putih. Mama iki ya butik. Oh sindene telu. Sindene telu ki wis unggah rono. Sinten mawon niki, Pak? Lah niki bertiga niki, nggih. Monggo. Lah ya, sindene kok ada-ada ta iki. Lah ya. Ini dia ini. Ya, iki adate Jo. Adewe lek nang Cipto Budaya ki kudune adewe padate jaran. Iki dimbo adik-adik sing nang kene iki rada minggir ya. Rada minggir. Iki engko jarane tenan. Wah, galak. Termasuk ayahmu ning kono kejebur jumbleng piye? Ning kono kok lho becang. Kuwi sik teles lho le cor-corane. Ora wis garing. Diomongi Pak ya sing manut, ngene. Ayo. Radok mundur ya. Iki engko jarane metu galak. Kalah kepecut. Saman kok kepecut raiku dhewe. Nah, yo kon minggir. Nyapa? Heh? Tolong. Wong aku ora ngapa-ngapane semune tolong. Wis dadak rono ya. Ki lho, sing aman iki malah Mbah Kini ki lho. Piyantune lenggah nang kene. Mirsani jaranan malah koyok nang penjara. Penjara. Ruang VVIP malah ngono kuwi. Nanti podium sing nomor 2 dhewe. Aman dari hujan, aman dari panas, terus yo nyaman. Bar luhur meng yo ngono, sempat gletak dilut. Tuwangi ngengakne jendela ngono. Lah kok roh setu dadi ditutup neh lah. Janji roh setu iki gumoh ngono ya. Heeh. Ya, ora lali kewajibane awake dhewe ngene. Ya ngetoke jaran ning pagedokan. Andum wektu sithik-sithik sing penting roto. Ya. Ki ora nek gamelane panggah dados ya, Mas. Panggah dadi. Busa. Barokah foto beling rene apa beling. Sedo. Barokah foto beling rene otak tebeling. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mayang Sari Pro Audio dan juga Bolo-Bolo Kopi yang sudah hadir. Basa-basa sehat selalu, sowodoyo masyarakat Panjenengan. Ini dia penunggang kuda yang pertama dari Sudut Merah. Hai. Wong wis ora nguber kowe iki nyapu panggah mlayu ki.
Kulit kadung ngono iki klimaks terus aku iki. Maksudnya iki ngene lho, lekmu ngetokne iki kowe nang kene iki mosok ra hafal. Ya apa jarane iki galak-galak. Saking lek swindak melu ya lali aku iki. Maksudnya iki harus dengan trik dan trik. Trik dan trik. Iya. Siaran baru ya aku. Keliru ngene. Oke, kita lanjut tampilan selanjutnya. Apa ya? Iki apa? Jaran. Oke. Kita saksikan bareng-bareng. Bareng-bareng Cipta Budaya dengan solah ridane si Jo Amit akan mengeluarkan jaranan selanjutnya di podium nomor 3 di sudut barat daya. Matur nuwun kawitipun Mas Bajul, Pak Kimoji. Dan juga Dek Anis. Ngono araku. Kanca-kanca saking ngejar penggalih. Rasakno. Apok ora kowe. Ngono Mas. Sampeyan nek ndredeki kurang mangan apa piye? Ngono omongmu. Amit ngopol. Ngomongmu apal. Dilon ngisor kulino. Mas Galung. Ngono kowe dhewe ya anu. Dilon ngisor kuwi teles apa ora? Jajal. Kok kayak ngompol. Yo kere koyo sampean kompis. Pempesan pora. Sampean kompis. Ora lho. Nah kuwi terus kabeh. Keliru sing tak tokne. Tokne njaba menjero. Ora sing tak tokne jarane iki men keliru. Heeh. Keliru karo wek sapa? Anu, tibakno satpame Bravo. Wah, ya jarane kudu tegas lek ngono. Coba tak tokke. Mbok menawa. Iya ta? Kowe kok Oh iya. Oh iya bener. Sik to, kan satpam yo. Berarti iso baris. Hai. Lekmu ado-ado lho. Sing cetha, sing genah. Lah yo siapne to? Iya. Baleni. Siap. Kalau marahi bapak lho ya. Dadi bapak lek wis ngomong ngono, sampean yo kudu ngrungokne ya. Dadi koyo ngono, bapak wis ngomong ngono, sampean yo kudu ngerti lho ya. Oh, dadi dhewe sebagai satgas yang baik harus menjaga ketertiban dan kedisiplinan. Ngono ya. Dadi koyo ngono. Ngono oke. Siap, Pak? Siap. Wis. Kapan? Saiki monggo. Sik to. Siap. Gerak. Lencang kanan. Rak. Nah, ini barisan paling ujung toh. Berarti kan yo kudu ngene. Nah, ngene. Saman separuh. Lah bapak ki ngene le. Lah, saman ngene. Nah, ngene separuh. Nah, wis, separuh ngene. Kaya lek marahi bapak dhewe lho. Ya. Wis, ngene. Sik, iki dicole. Hop. Lah ngene karo ngene. Iki tangane sing ngene, iki tegak. Hah? Iki tegak. Iki sing ngene. Rodok nekuk ngene. Serat. Iki ngene, begar. Ngene, serat. Hop. Wis. Rodok ngadep rono. Anu, madhepe rono. Nyuwun sewu bola-bola YouTube iki di zoom. Sik to. Belum menjaga kewibawaan kita sebagai satgas. Berarti memenuhi kriteria komandan. Sampean zoom Mas. Delon malah kaya ceret. Terus iki piye kok? Maju. Lho. Sing genah. Langkah tegap maju. Langkah tegap maju. Lah plong. Ngono. Sing genah kalem-kalem sing pasti. Langkah tegap maju. Jalan. Maju. Jangan maju parkir nang kene. Aku maju. Loh, sing maju ki sikile. Sikile maju. Oh, sikile maju. Oh, sikile maju lah. Siap, Pak. Langkah tegap maju. Jalan. Anu, jalan. Oke.
Iki ya bener jane. Lah iki kok lek mlakune sampe teko jetakan kene cangkemku ora memprengen. Lho jane lek prayo ngenteni abah-abah. Diabrani jalan ki langsung jalan. Maju, jalan. Duk, langsung. Duk, henti. Gerak, ngono langsung. Sret. Wo. Ngono lho, Pak. Ngono, Pak iki aturane ngendi lho jane? Ki jane wong Palestina wong ngendi to iki jane? Lah iya. Ala-ala ngendi lho ngene iki? LBB ngendi? LBB ngono kuwi lho. Oh, sampean paling LBB Herpus paling iki. Kuwi lek les. LBB ki latihan baris berbaris. Baris. Oke, latihan baris berbaris. Okay. Siap, gerak. Siap. Maju. Jalan. Henti. Gerak. Ndekno lho, natap tembok ya nyok. Lek wis gerak ki mandek kok, Bro. Mandek kok, Bro. Berhenti no mandek iki. Lah ya berhenti. Lah kok mang lek muni piye? Berhenti gerak. Duh. Ngene, contone kono. Ndek sik. Aman iki sik. Oh. Baris bebar kok mendho ora, ha. Kene lho. Badak hitam. Kita mentok badak hitam aku. Badak. Apa? Badak hitam aku. Kowe sing pas ki kudu badak hitam. Tapir hitam. Irunge dawa kae mangan semut ya. Yo. Siap, Dok. Halah lemire ram. Siap gerak. Hei, madepe ning ndi? Kok kono madhep kono. Kenapa ya? Guyon. Hayang guyon. Siap, Dok. Masalah nyapok kowe iki nyapok. Mukamu berak. Tegap. Ora kaya wong mangkuk. Sing siap. Kudu nyontoni sing apik kanggo Satgas ngene iki. Siap, Dok. Alah, dadak ngene barang langsung. Heeh. Dadi langsung ngene. Nah, langsung. Heeh. Siap, Dok. Lonceng, kalau maju, jalan. Maju. Pak, ndak tahu melu LBB bocah iki. Ndak tahu melu LBB sampean. Lencang kanan 2025 ada peraturan baru. Nah, ngono. Khusus ge sampean kuwi. Lah malah trainingnya sampean kaya mangkono. Lah malah kaya cuyu to, Pak. Ya, tenang. Siap, Dok. Istirahat, tempat. Jalan. Piye? Istirahat di tempat, Istirahat di tempat, jalan. gerak. Oh, gerak. Oh ya. Gerak. Istirahat emang lo. Jereke kon gerak. Maksudku istirahat, gerak. Oh, istirahat. Istirahat. Gerak. Malah kayak wong ngoplo. Sikap ngono, posisi sikap. Tegak. Gerak. Maju. Maju nih nanti. Maju. Ke depan. Gerak apa jalan? Jalan. Oh, maju. Ke depan. Sampai mana, Pak? Sampai garis finish. Nanti finishnya, Pak? Finishnya Mojokerto. Waduh, man. Iya. Yuk ini kono toh. Maju depan. Jalan. Alah, kere. Maju ya umume kemang sih mbok judohne kemang. Lah mang yo wis no. Kuwi wis parkir nang kono. Bobot. Heeh. Saiki gendi. Sapa? Kowe no. Lah iki mung mbekku lah ya, asale yo. Tas aku iki. Tas aku iki. Lah iki mung sapa sing ngetokne? Lah, kudune bar awakmu sapa? Aku awakmu. Lah iya iki nggonku. Oh, aku ya. Iki langgananku nek brapo. Ngono, Bro. Remok. Aku ki anggere liwat ki sing nyebrang ning ngene kok ya pas Boleh bobot. pangan sak puluhan kaya ngene riri. Saka alas ngeri. Saka
Sego alah geri geri geri. Sego sego Geri geri geri. sego sego geri geri geri. Sego sego. Iya. Kita saksikan bersama-sama untuk kuda yang barusan keluar. Yang pertama, memiliki rambut yang sangat kriwul dan agak gondrong. Siapakah dia? Adalah Mas Ticok. Disusul kuda yang kedua mempunyai wajah yang agak blegenek. Jo. Napa? Jarane ning ndi kabeh? Kowe iki ning ndi? Aku ning mburi golek jaran ngono. Jaranmu ki wis metu 3 ki lho. Piye? Rene. Hei, Kuwi lho wis metu 3 ki lho. oh, terakhir Iki kurang delok. ajar. Sing nyapa? Iki pelopore mesti gondrong iki, rambut abang iki. Tuwek dhewe iki. Ndi? Blunus lho. Hei, ngenteni abah-abahku baru metu. Ngene lho, Pak. Berarti iki menandakan bahwa lek jaranmu 3 iki meng, iki mempunyai semangat yang tinggi. Sekali metu langsung 3. Ngono kuwi berarti anu setelisipan aku. Hei, ngono wayahe. Lho, Lho langsung ora ketok blas. Simpangan apa ora? Ora ketok lah wong sandangane abang soalnya abang rambutnya melu abang ora tak ketok. Gak batinku lek kresek abang kae lho. Nyuwun Aku. sewu, Pak. Nyuwun sewu. Lek ambak usia itu bukan penghalang. Oh, aku Iki sih enek pantese, Mas. Enggak nganggo klambi rasukan abang. Udenge abang. Suwale abang. Iki sih enek pantese. Enek pantese. Lah aku mbasa ticong iki lho, Pak. Klambine abang. Udenge abang, suwale abang, awake ya sakmene iki. Ngadeg kok, Mas, jajal. Weh, Iya toh? Lah sakmene iki. Iki lho. lah wajahe kok abang-abang. Wajahe ya abang, rambutnya gondrong. Kowe ngerti? Piye? Malah koyok madu mongso. Malah kaya jaran obesitas kan lho. Lah iya. Ngono lho. Mikir, kene Heh. takone. Ngono ki omong lho, cah-cah ngono ki aku isin lho. Ngono kuwi sesuk aja dibalani lho ya. Mari kita tampilnya. Siapa ya? Ada peserta selanjutnya. Oh, siap, oke. Peserta selanjutnya dari podium yang ke barat. Dari nomor punggung 83 ada pasangan. Aku udah melu-melu sumpah. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu sumpah. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, nanti. Pak. Aku udah melu-melu, Pak. Nanti. Ambok sumpah. Alah. Aku udah melu-melu. Tak mau tak mau. Aku udah melu-melu, Pak. Sumpah toh. Anu, tulung tekokno sapa? Mbah Bayan. Mbah Bayan. Heeh. Sama kayak jenenge Mbah Bayan. Mbah Bayan anu lho, sapa? Mbah Bayan, Pak Lan. Sama lagi Heeh. piye? Tulung tekokno kuwi. Heeh. Kene iki daerah kawin suntik sapi cedek-cedekan ngendi? Kawin suntik. Sapi. Lan. Kok Lan? Pak Lan. Oh, Mbah Lan. Oh, Mbah Lan. Kawin Tekokno. suntik. Kawine suntike kapan, Pak? Sapine. Kawin suntik sapi kene cedek-cedekan ngendi tulung tekokno. Sik kalem-kalem. Ketok iki jaranku iki birai. Iki Sama- wayak. Loh, iki toh. Masa Allah. Jawa. Iki mang tibake. Tibake katur. Tur. Olah tur. Alah. Biyen ning anu motor-motor saiki ning Grab ta? Heeh. Tur. Iki jam piro kowe jam 4 wayahe Masalah, jemput Tur. penumpang. Heeh. Ndang salin. Jam 4 wayahe jemput penumpang kok iki. Iki mang enak orderan ora? Enek lho, iki meng enek orderan jam 3. Ngendi? Di WA. Mas bisa kirim galon sekarang 5. Oke, bisa. Grab kok kirim galon. Loh, iki yo neng omah duwe usaha galon. Kirim galon. Kadung wis muacak, enek wong order galon 5. Ndang ditumpaki ngono mobile dituwerne. Dadi ngetene galon iki posisi wis macak. Yo alah kaya ngono ki bot-bote ngono lho Mbak Dini, rungokno kuwi. Ndi? Beri tangan kaya ngono kuwi lho. Jan luar biasa. dadi Kok ngopeni pake anak. lho sing jaran nyapa kok uduk pake. Ya, Pake Pak. nang ndi? Pake nang ndi? Mbak Lan. Mbak Lan nek kana. Ndi? Pak Lan.
Lali ya. Mek guyang-guyu tok mek sombo anu bondo tangan ngene. Ndak duwe dhuwit ta? Iya. Ya aku mrene golekne cacah kae mantu. Cacah mburi to? Heeh. Omong ngono. Lek ora nggawa cash ora apa-apa. Tunai Ora nggawa tunai ndak apa-apa. Dadi engko langsung kiris. Kiris. Oh iya. Bahlan. Lali. Ya kok anu Bahlan. Nomor blokirane sampean buka nggih? Apa blokiran apa? Aku tahu diblokir Bahlan. Yo ngono kuwi. Wayahmu. Wayah sapa? Wayahmu. Ditong sik. Cirolu 4 6. Ijil, Pak. Ijil, Pak. Mall. Hah? Tak repanol pisan. Terus. Dadi rada piye ngono. Iki piro kabeh jarane piro jajal itu? 1 2 3 4 5 6 7. Loh. Kepitu? Kudune 8. Itu 8 nggih. 8. Sik sitok berarti bonusmu no. Heeh. Dadi ya kaya iki contoh yang baik iki tukang jaran kaya iki lho manut. Aja karepe dhewe. Sakit lho aku iki. Ngono lho mbok pecuti kaya ngono kuwi. Loh, lagi sapa sing metu kuwi? Udah ta? Sampeyan tak jaran metu kok gapura nyapa? Masa 8. Nang mburi kok renek ya? 7 kilo kurang sitok. Anu jereke sitoke anu, iki meng bintang tamu teko luar kota. Numpak bis. Iki meng diancer-anceri jarene mudune nang tikungan bolo. Tikungan bolo. Ngono berarti ya? Sik jajal tak golekane. Sik. Kuwi tukang jaran apa? Anu El Simbolo kuwi? El Simbolo apa tukang jaran to, Jan? Anu iki kernet bis. Iki bintang tamune sapa iki ya? Oh, alah kok eneng-eneng to ya. Wong jaranan mek ngene kae kok dadak. Wah, kaya ngono kae. Ayo, Tuh, satu. Ayo. aduh apa ora ya? Anu lo gawano pikep lho anu. Benda sakit, benda keju, kesel-kesel kok sanu ae. Gawano anu lo. Ando apa-apa. Ning ndi ya wonge? Ayo lo, Hosa, setul. Hosa, setul. Borongan mata beling, rene tak tempiling. Setul. Hosa, asik, asoy. Ayo. Teko. Ya Allah. Iki lho temu iki lho. Jos, ayo tak temu to. Kere. Sing teko batang ngene iki lho. Kowe mangki nang ndi wong wayahe metu? Ngene kok bintang tamu iki lho. Lah aku mung diinformasi ngono kok. Lah rupane kaya baut. Mangin bone ya Mas. Anu tuh wego ning omah ngono ya to. Atan ning omah tak papak ngono ya to. Aku yo ning omah. Lek ngenteni nang omah ki mangawan nalika aku arep budarene. Lah iki saiki wis nang kene karek metu lah kok nyamu mau enteni ngomah ki. Lek ngendikan Pak Bandi ngoten. Iki opo? Wah tak kira Nah, ngono Mas. Dadak metu kok kono ki nyapa? Ben seru. Nah, wis. Dadak ulang-ulang bintang tamu. Wong bocah kok gosok ngono kok dadak wis bintang gendeng tamu. kok jajal hitungan. 1 2 3 4 5 6 7. Nah, wis. Karena kowe tekomu karo dhewe, sok bintang tamu. Lungguhmu kono. Lungguhmu kono. Urung, Pak. Acang. Kene. Kene kan. Urung ditabuhi kupinge iki lho. Ayo. Neng. Katuran wilujeng sonten Mbah Mandor. Bojomu nyawang lho. Bibi Audi. Ngono kuwi rada isin ya. Ora, bojone mesti karo Tunggone baden. bojone, tunggone anake jejal. Amit-amit jabang bayi.
Heeh. Ya. Oke, sik. Wis Mas, wis genep 8 ya. Genep 8. Sing sitok sentuh ben dimodif sik sirahe. Ben bintang tamu. Sareng